kok. Golek isi podha dana Kita tambang ya. Nyapong bojo kok sebut bembek kaya ngono. Oh, karek gaten kok Mas. Terus? Ibu bunga atiku ya malah rasaku lho. Ya maklum saulan darus terus kok. Heeh. Lali. Darus lho, kusuk Lho lho. cah kene kok Kusuk Mbak Lucy kok. Taruh ya ora bolong. Kene nyuwuke mandi kok ya Mbak Lucy ya. Poso pertama M aku. Angger pertama kok mesti M. Terus? Ya ben to nggen kene dhewe kok ceriwis lho. Lho takok teko ndi? Teko M. Teko ndi Mang? Ketawang kok. Tawang kene. Guyu aku wepruk kursi. Tak. Delok ta? Delok, Lucy nembang nongko langsung rontok. Aku wediku kok ndang langsung munggah wit. Ora, kuwi biyen cek enom saiki apa? Lah. Apa? Oh, lah ngejak poli. Cah kurang ajar. Nyapa kok kaya samane Kan mau lho, Akbar gantenge kaya ngono dilok-lokke rapayu rabi-rabi. Sopo sing rapayu rabi? Dhek lar pengen kerentengi wong wedok 20 kelakon. Syukur. Soale Akbar ganteng rapayu rabi. Nah. Waramu lho ndi? Wong lanang kuwi Saksu kayak gelokku aku ngampe ramuni. Masa ketik ana bekan. Ora rabi-rabi. Sing dadi nyatane ku lurung payu. Ora kono payu ta urung pengen. Urung pengen ini urung mesti ora payu. Mau ngelok nih wong Ket mau napuk, ketoke nganggo ati le napukmu. Pisan kas. Terus nyapa? Terus nyapa? Ora loro. Tenang nantang. Sabar. Nantang. Syukur. Ora loro. Syukur. Lara ora? Wis. Panas. Mbok ora ngono lho bejantan iso. Cah lanang kena ngono kok loro lho saru to. Kowe aja sampe ditabuk lho. Enggak. Wis elek soalnya. Terus? Kopi napa mboten, Mbak? Ibu bunga ngatiku yanding bisa Wis anjlok kok. Sesele anjlok ning Wis jeding. bene. Mboten bisa dianggap, Mbak. Terus Matt. Kowe engko mulih lewat ndi? Mriko ta? Tak cegat kowe engko. Enten apa? Lah sulapmu arek siji. Nang kono lho, Bos. Sokos. ya toh pawan topet Sah-sah. Wah rawani. Arep tak kena kono. Lah kok rono. Lah kan siji-siji. Gua ora sumbut. Anu Mbak Lucy sebagai ibu Fatayat ya. Weh, ayo Nanti nyanyi yuk. bobonya masih? sudah Sudah habis. Nanti setelah tembang Udang Kuning Iya. dilanjutkan Bapakku NU lho Mas ya. Oh ya, itu lagi viral. Kuwi aku lho biasa. Oh iya. Kayak muslimat fatayat itu ya. Iya. Ya. piye contohnya Eh? gerakannya piye Oh, contohnya engko tak contohnya baik. Habis ini ya. Sabar. coba sekarang aja dicontohin Pegel lho, Mbak. Karena aku Alah ngerayu. Ayo, bedak kuning sih. Ayo, mangga Mbak, buka celuk Mbak. Piye? Eso iter kerupuk. Mat. Komet Apa tak keluar? Ngono aku malah ronto-ronto rasane. Lagune lho. Kaya tau. kali lo kok iso Ora rasa ganggu wong Bang. Ngerusak konsentrasi. Lho syukur. Lho wong nesu tenan lho. Mbak Lucy Reni larang-larang digo nembang. Nah, dibayar pada guyon. Lho Pak Iswantoro Mbak Lucy penting teko api. Yuk. Mangga.